Kira tahun yo, rumah modern tipe Dauphin. Ukuran nih 9 kali 15, harga rong eman. Nambah iku yo, wapi ini yo. Modern. Saya langsung nggak telepon nang omah yo. Nang arep iki, kaca depan yo, ono pilar ngene yo, ben nambah kesan iki, mewah get iki yo. Pancen omahe mewah yo. Sebelah kiri kene iki, area karepote full keramikan yo. Mobil Pajero Innova wis auto mlebu bleng. Alphard mlebu. Gandeng loro lewat tengen yo. Saiki langsung lanjut rene. Iki bentuk fasad depan omahe koyo ngene iki. Model omah yo. Wis oleh kanopi sisan. Tuh, kanopine wapi yo. Sebelah kanan kene iki ono taman mini tuh. Wis ditandur sisan tuh. Mlebune lewat jalur samping kene iso, lewat kene iso, engko pengen atur dhewe. Saiki langsung lanjut mrene. Iki nang halaman depan omahe. Ngene yo, iki tempat rak sepatu ngene yo iso. Saiki langsung lanjut mlebu mrene. Bob, sih masih kusen rek. Alumino, rai batas. Lawange nggak smart dolok, wapi ngene yo, ambek ono pintune yo, gedhe ngene yo. Iki langsung mlebu iki nang sebelah kiri kene iki nggone tempat sepatune iso lungguh-lungguh ngene, ya sepatu ngono ya iso kabeh. Saiki langsung lanjut mrene. Iki nang nggone area ruang tamune. Apa ini yo? Sebelah kanan iki nggone Vector TV nih lho. Wapi istimewa ini yo. Sung santai nang kene yo. Saiki langsung lanjut mrene. Iki langsung ono tamane iki lho, wapi kok ngene modele lho. Swanger get yang ini yo. Saiki langsung ambek ono air mancur sisan lho, wapi yo. Iki nang nggone tempat makan keluarga lho. Dapur bersih nih, ready lho. Wapi yang ini yo. Saiki langsung menggok lang sebelah kiri kene iki. Iki sebelah kanan kene iki gudang minimalis yo. Nah sebelah kiri kene iki nang panggone dapur kotore. Iki ono pintune sing langsung nang nggone arah karpet mayo lho. Wis full kitchen set. Masak gak ngremul. Ono otomatis yo. Tuh. Kompore iso digedijian yo. Wis level ready karo nguntir to. Saiki langsung lanjut rene. Iki. Kira-kira nopo? Pengen penasaran padha yo. Tak buka yo. Iki nang sebelah kiri kene iki nggone arah kamar tidure sing langsung nang menara karpote lho. Wapi, ono motif ngene, ambek ono lampu ning ngene yo. Tambah kesan istimewa. Sebelah kanan niku iku ono lemari sisan lho. Sangar yo. Saiki langsung lanjut rene. Tak tutup PC yo. Iki nang nggone kamar mandine sing nang bawah. Kena gawe tamu-tamu nang kene lho, iki wis level ready yo. Iki kamar mandine lho. Iki nggone basah, iki kering. Wis ini nggak duduk, kesote ready, showere ambek kerane ready yo. Saiki langsung lanjut rene. Menggok nang sebelah kiri kene iki yo. Iki nggone mesin cuci nang kene iki lho, ready. Iki menggok sebelah kiri. Iki iso digawe tempat tidure ART nang kene yo. Sebelah kanan kene iki ono kamar mandi sisan. Tuh. Yo tengene wis keramikan yo. Wis ning kejongkok nek gang disikil yo. Saiki langsung lanjut rene. Menggok nang sebelah kiri kene iki nang nggone area lantai kedua iki. Iki spesial wombo ambek dikei lampu ngene yo ben nambah kesan estetik yo. Suwari. Wis wapi gedong iki yo, Bro. Iku nang sebelah kanan nih tembok iku ono lukisan sisan. Ngapain kon cocok wis aturun dhewe yo. Saiki langsung lanjut mrene. Iki nang nggone kamar tidure. Lho. Penataane kok ngene. Iso gawe kamar tidur anak nang kene lho. Sebelah kanan kene iki tempat belajar. Lho. Ready yo. Saiki langsung iki nggone lemari nih. Iso dibuka ngene lho. Sing pen atur dhewe yo.
Iki sebelah kiri kene iki nggone area minibar. Biasa lah senang lantai bawah iso nang kene. Ngecil-ngecil lho, enak yo lho. Ah, saiki menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang nggone kamar mandine sing nang lantai 2 e. Wis ini nggak duduk, sekitar ready. Oh, iki kocone gede kan iso sampe ndukur. Ah, iki ambek iki basahe full keran kayak gini yo. Showeran, lho, keran ready karo nguntir tok. Ah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan gini iki. Nah, iki nang nggone kamar tidur sisan lho. Iki dibuka gordene ono jendela sisan lho. Iki wapi lho, model lho. Iso digawe kerja ngono ya iso ngono pen geopos atur dhewe ki opene yo. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Menggok nang sebelah kanan ngene iki. Iki nang nggone kamar tidur utamae. Oh, istimewa. Super jumbo lho. Kasure backdrop iki apik ngene yo. Sebelah kiri kene iki plus ono TV sisan. Nggon tempat nyantai lho, kena kegiatan nang kene yo. Nah, saiki langsung menggok nang kene sebelah kiri kene iki. Nah, sebelah kanan kene iki ngone lemari nih rek lho. Ben iso pengen atur dhewe yo. Lho, lemari kabeh yo nang kene iki. Nah, iki duduk lemari dibuka sih. Nah, nang kene iki ono kamar mandi dalem sisan lho. Ready sebelah kiri kene iki. Kamar mandi basah, shower kerane ready lho. Iki tempat cuci muka atau apa ngelantur dhewe sebagainya yo. Ah, sebelah kanan kene iki WC nih, WC duduk, screenshot ready yo. Nah, tadi iki kering yo lho. Ready yo, sampirane lho. Saiki langsung ya tak ceritain nang kene. Nang kamar tidur utama kene yo, wapi soalnya. Iki mangko maneh hargae 2 eman, ukuran nih 9 kali 15. Untuk 10 lokasi, bahan wis perkamar nek kamar jangan dibuka yo. Wis ngene gak sesuai. Bilang yo, tuh Mas, kamar tidur ya, wapi.